Sangune akeh? Ora. Ora. Apa? Rada megelne. Rada megelne nang lan apa? Hah? Lapo? Ora gelem ngalah her Mas aku. Ngono. Oh ya ora maksudnya ibu-ibu PKK ning desaku. Ning liyane. Lah iki yo mbok maksudnya. Ya gelem nok Mang Ayu. Ya ora apa-apa. Enom nok. Oh iya wiyagane nom-nom banget tok ya. Dalange ya sik enom tir. Ndi dalange? Dalange mang sik ganti mari ngene minggah. Sik enom wis ta temenan. Oh. Wis. Piye. Sing piye jajal sing. Sampeyan mau lekmu nyanyi piye? Iku lho. Tete tempe apa piye jan? Dito apa tikut apa nek anak pate apa titena apa tia apa titeku apa dito apa tikut apa wis malam ya Luar biasa. terima kasih Kang Mas Sugeng dalu wong ayu. Terima kasih. Bu, pripun? Ayu cantik nggih, Bu nggih. Dono, sing ngenteni sampean ket subuh nang kene mau. Masya Allah. Wis Matur pokoke. sembah nuwun ibu-ibu. Iki jenenge sing ungu-ungu iki ibu-ibu pekakak-pekekek ya iki. Iki ibu-ibu paut Karangkuten nok wong ayu. Heeh. Biasane nek ibu-ibu PKK ngene iki biasane iki Nyapa? anu Sangune akeh? ora. Ora. Apa? Rada megelne. Rada megelne nang lan apa? Hah? Lapo? Ora gelem ngalah her Mas aku. Ngono. Oh ya ora maksudnya ibu-ibu PKK ning desaku. Ning liyane. Lah iki yo mbok maksudnya. Ya gelem nok Mang Ayu. Ya ora apa-apa. Kita perkenalan dulu ya Nggih, ibu-ibu monggo. ya. Ibu-ibu yang ungu-ungu, cantik-cantik. Tapi sudah nungguin dari tadi ya. Nggih. Nggih. Sudah capek napa belum? Belum. Alah. Iya. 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 Heeh. Nok wong ayu le bengesan ket subuh. Ada Ganti nang janggut bengese. Kan jam 4 sore. Jam 4 sore. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun masyarakat ingkang wonten teng Karangkuten. Karangkoten Mojokerto. Kerto. Nggih. Matur sembah nuwun sampun rawuh hadir di acara dalu niki. Sedekah bumi wong ayu. Sedekah bumi. Nggih alhamdulillah mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Allahumma Tansah amin. pinaringan panjang yuswanipun. Panjang yuswane. Adoh saka sengkala elek. Elek nggih balak bendu ya nok wong ayu. Iya. Sing mirsani kuwatah Kang. Kata sanget dorong sing nang live streaming iki mau tak delok wis 1 juta. Sing dodolan nok ditutup ket sore mau spesial. Ono Niken, ono Jihan ngono. Oh, Mbak Jihan tadi sudah sampun tampil sore ya? mau Oh nggih. iya. Alhamdulillah. Iki Padahal no, bersih desa. bersih desa warga masyarakat Karangkuten Gondang. Heeh, nanggap wayang. Nanggap wayang dalange Nanggap Ki Pringgo. Niken Salindri. Nanggap Jihan Audi. Nanggap Jihan Audi. Iki yang perlu dicontoh buat desa-desa yang lain. Ya ngono kudune, tepuk tangan dulu untuk Bulurah ya Nduk ya. Wis Iki timbali jenenge rukun. Guyub Besar, rukun. Rukun ki yo ngene iki. ngene iki. Tangan dulu untuk Bulurah ya Nduk ya. Wis Iki timbali jenenge rukun. Guyub Besar, rukun. Rukun ki yo ngene iki. Ngene iki Tentrem contone. adem ayem ya toh. Ibu-ibuke ngene iki do rukun, do kompak kabeh nggae ungu-ungu kabeh. Wis Ya pokoke ta. nggih. Nek tanpa adanya ibu-ibu ini kita tidak bisa ditimbali. Gak iso nang kene. Heeh, gak ono sing gawe soto, gak ono sing gawe rawon wis cecep rawone wong Mojokerto. Urung Urung. Empale gede nok, empale gede pokoke. Daginge kok ijibana ya nok wong ayu ya. Iya, iya. Masalah aku marah ditawani anu rawon kok. Ditawani rawon. Ditawani jangan bobor. Alah. Ya mah aku jangan bobor. Wong ayu niki tembang ingkang angka kali dipun paringi napa niki? Langsung aja. Sesarangan Pandawa Laras no Oh, Indonesia. Pandawa Laras. Waduh, sing anu ya
Musisinya ganteng-ganteng ya? Ganteng-ganteng. Wiyogane enom-enom no. Oh iya wiyogane nom-nom banget toh ya. Dalange ya sik enom tir. Ndi dalange. Dalange mang sik ganti mari ngene minggah. Sik enom wis ta temenan. Oh. Wis. Iya. Paling ganteng iki. Oh paling ganteng tukang kecer. Kecer. Iya wajahnya kayak teletabis ngono. Iya, meneh viral, Cer. Langsung kaya teletabis ngono. Ora nak ya? Goyang. Iya iya. Tembang engko kali nok Niki mengayu. mau permintaan dari Ibu Lurah wonten pamer bojo kalian apa Bu wau Bu? Sigar ya. Sigar. Sigar dulu aja. Jenenge sing request iki anak buahe kabeh. Meneh nanggap nggih, Bu. Amin. Tak dongakno rezekine akeh. Amin. Nggih, Iso amin. munggah haji kabeh. Amin. Iso nanggap baniken. Sak rombongane campur sarine Oh nok iya, ya. Pandawala rasa. Ojo lali MC-ne pisan. Ora kaget. Jane yo Nggih. ndang ngaruh. Heeh. Maka sasaran campur sari Pandawala Ras Indonesia. Ibu nyanyi nggih Bu Ada nggih. Niken Salindri. Yang di sebelah sini nyanyi ya Bu ya. Iya. Eman-eman lo ditanggapnya Mbak Niken ada-ada kok Kediri orang nyanyi bareng-bareng. Ih anaknya siapa tuh ya. Sabar si omong ki lo cangkeme Mbak Niken. Ngono-ngono iku ketes ulan wingi. Apa flyer didomno iku ana Niken gak iso turu sak ulan makne sing bingung Aduh, iku. Masya Allah terima kasih ya. Ya Allah kon pidato iki lho aku. Iya, gongkon pidato. Makasih ya. Ini dibuka sekarang apa besok? Oh ya, oke. Nggih. Kapan-kapan wae. Iki nek duwite ra? Ora nek aku membuka. Makasih nggih adik-adik nggih. Makasih ya sayang ya. Sehat selalu, pinter sekolah ya. Amin. Heeh. Soalnya SMA bolos gak apa-apa lah. Hei, ora oleh. Bolos tanggapan. Muga-muga rezekine kaya sampean wong ayu ya. Amin, iya. Ngono lho Lah maksude. iya ngono maksudku urung tutup kok. Sih. Terima kasih. Sigar. Sudah, Mbak Niken sudah 5 lagu. Nih, diprotes ibu-ibu PKK. Wes Bu. Wes 5 lagu ki mau. Dorong jarene no. Masa urung? Durung. Masalah ki mau wes 5. Aja lagi loro ya Bu ya Allah. Nggih. Ibuke direwangi nangis. Heeh, sampe kayak ngono no. Biasa iku ambek luma-luma ndelok nang YouTube ngene. Iya, alhamdulillah saiki ketemu ya Bu ya. Saiki ketemu langsung. Ketemu Mbak Niken langsung ya Bu ya. Oh biasanya di Facebook ya Bu ya. Alah. Ibe nduk Facebook gak duwe IG lali aku. Oh iya, tapi kan duwe TikTok ya Bu. Duwe TikTok. Masa Allah wis pokoke. Piye Bu? Rasane atine seneng apa gak? Seneng banget sayang, Seneng banget. Mbak Niken cantik apa ndak? sangat-sangat cantik kayak bidadari. Sek. Ngono. Aku ki gak percaya karo ibu iki wis jelas-jelas ngapusi. Sampeyan apa ngerti bentukane bidadari kaya piye? Lah Lah ya goro-goro kok. Alah. Heeh. Jenenge wong no, ibu-ibu PKK ya ngono ku mang pasal 1 iku mang. Gak gelem ngalah. Heeh. Ras terkuat di bumi. Ras terkuat di bumi. Iya, jane lho ibu Eka ya Allah. Ya Guyang-guyu ya Allah. Ya Allah. Ya ampun kaya sumeh heran kok guyang-guyu. Nanggap dhewe mangkane. Heeh. Ya. Ngene iki meneh statuse wong sakarang kuten Niken kabeh. Ora apa-apa. Luar biasa pokoknya. Desane Karangkuten ki kan kompak. Kompak selalu. Gawe status Niken siji kudu gawe kabeh. Niken kabeh. Nanggap Niken siji yo nanggap kabeh anak ya. Heeh. Nak sing mburi di sapa kok kaya ngantuk ae kok. Soale delok bokongku. Delok bokonge. Delok bokonge Mbak Niken komanan bokong ya. Biyo. Tapi alhamdulillah seneng ya Bu ya. Seneng. Seneng nggih. Seneng. Tahun ngajeng nanggap malih nggih. Amin. Oh sing gak melok bayari bawanter. Ngomong-ngomong desa kene iki ta saulan nanggap ping pindho. Nanggap ping pindho saulan enjenan. Nah. Heeh. Alhamdulillah wis pokoke. Kita undang Bu Lurah dulu. Bu ya. Lurah, nggih. Monggo Bu. Bu. Ayo Bu Bu Lurah. meneng Bu Lurah. Monggo Bu. Nggih. Ayo Bu, ya Allah.
Ada. Ibu Lurah ayu cantik Masya Cuantik Allah. kembar kaya niki bulurae niki. Saya tak cekelani mik bulurae niki. Nggih, amit nyuwun sewu bulurah. Kamu pakai mic ini. Oh, ngono. Ibu Lurah dan pakai Nggih. ini. Nggih. Monggo Bu mriki lahir dan batinnya. Sama Mbak Nggih to Bu. Heeh. Lek gak ayu lahir batine lo gak mungkin sampean ditanggapno kaya ngene Duh. iki ya. Wis nyoto pokoke. Wis nyoto duwite Nggih. ilang musnah lha iki Nggih. ora iki kan nyoto. Nyoto pokoke. Heeh. Nggih. Ibu umurnya masih 17 tahun nggih Bu nggih. Kelihatan muda sekali gitu loh ya. Ditambah. Baby fish. Baby face. Baby fish. Kalau ini bukan baby fish. Enggak. Wis enak boros ngene. Heeh, wis engko daripada engko tutuk ndindi viral aku. Loh, kamu wajahnya boros-boros manja gitu. Alah ngono, izin aku. Heeh. Bu Lurah saged nyanyi napa mboten? Mboten. Bulura mboten. Palsu. Heeh. Tapi ngancani Mbak Niken nggih. Nggih. Nek mboten saged nyanyi berarti nyawer mawon. Nggih no. Heeh, wis mang iku wis gak usah ijol-ijol lek bulura nyawer ngono. Langsung gebokan nok wong ayu. Ngono Tenang ya? ae, tenang ae wis ta. Oke, Heeh. monggo Bu. Nggih. Nyanyi Bu Amit. lho. Loh, nyapa kok tampani mike? Ndah. Bu Lurah ki arep nyanyi kok. Ngono. Ya, monggo bulura, aku lak bingung. Bu etok-etoke mlebu Bu. Heeh. Dan dicekel ngono wae kok ya. Teko dicekel mawon, Bu. Wow, request-e pamer bojo. Nggih. Bu. Ya. Untuk warga desa Karangkuten semuanya dan ibu-ibu. Oh iya. Nggih. Nggih, pamer bojo. Ya, nanti cendol dawetnya bareng-bareng ya Bu Ibu ya. Siap. Napa, Bu? Langsung mawon. Mboten Bu. Wah, mboten Bu ya Allah. Napa ta jenengane? Ya Allah, Mane Bu. kaya repot-repot ki lho nyapa ya. Niki sampeyan kaya niki nggih lho Bu nggih wong lho nggih Bu. Oh siap. Siap nggih. Monggo ning Niken Salindri. Pamer bojone bulure nanti. Ya Bu. Oh, dereng. Dereng nanti mari. goyangane bulure. Monggo amit nuwun sewu. Mboten napa-napa Bu. Heeh. Ya. Monggo Bu mriki Bu. Monggo sesarang campur sari Pandawa Laras Indonesia. Pamer bojo. Pamer bojo. Pamer bojo. Ning Niken Salindri. Iya. Heeh. Request bulura sampun dipun pinangkani. Sudah. Nggih. Bulura Ibu. mau wis sapek-sapek so. Pripun? Joget lho. Heeh, tapi mboten Ternyata porong mek tidak joget-joget mau. nggih. Tiba nggur ngene-ngene tok. Nggih. Ibu-ibu niki sampun ngantun apa dereng? Sampun. Nggih. Dereng nggih, Bu. Sampun. Nggih. Dilanjut nggih, Bu. Boten. Nggih. Sampun puas apa dereng? Dereng. Temenan pokoknya terniken-niken sedoyo iki. Seluruh Indonesia lho Ken iki kan. Sing mirsani. Mungkin yang di sebelah sini ada permintaan lagu apa? Ayo. Napa? Apa? Ular kambang, mangke ular kambang iku. Wedhus. Mambu wedhus. Iya maksudnya? Hah? APT Thailand. Ngapa? Oh, piye Bu, piye Kayak Bu, apa? piye Bu? Kayak apa sih? Sing piye, Sik sing kok piye, jelasno jangan jawane jajal, piye? jajal, piye, piye, piye. Iya. Sing piye, jajal, sing sampean mau lelekmu nyanyi piye? Tete iku lho. Tete tempe apa piye jane? Kuwi Bu. Iso ngene-ngene Bu. Jajal tak delok ayah. Aduh, yang salah. Uduk bokonge sing maju mundur. Ngene lho. Bisa ndak? Mas Jajal, Mas nuruti ibu-ibu. Pekak-pekek ya. Nuruti ibu-ibu kan dari pasal 1 mang lo, ibu-ibu itu selalu benar. Iya. Jaluk kayak apa ku mang? Anu APT Thailand. APT link.
Si jajalan nok kayak apa nok apete nangge. Heeh. Jajalan nok. Nah. Mas kok ngono tok to, Mas? Engko tak keprok lho iki kok suwe-suwe. Sabar, Nduk. Kira kan dalang kok piye tok tak tok tak tok. Iya, sik dideleki sik ditutuli nok. Heeh, santai mawon. Heeh. Jangan terburu-buru. Oh iya. Kita harus Iki kayak sabar. apa iki? Ada. Alah padha wedoke. Alah omongmu. Kok Wah, dhewe kan padha wedoke. ngono? Heeh. Kena ndek mau salin bareng ae. Ngono nang buriku mang. Alah. Ero berarti ya. Wis nok ketemu ta, Mas? Mas wis ketemu kok, Mas. Heeh. Mas. Mas iso gak, Mas? Nek gak Jan iku lho. Iki botane dhewe lagi engko. Engko diangkat engko. Jane ibu iku lho bawen dina TikTokan paling nggih sampean niku. Heeh. Wis temenan. Wis ora sangge musik, Mas. Tito pati kut abate. Nek. Anak pati apati tena. Apati ya apati teteku. Apati to apati kut abate. Wis marem ya, Bu ya. Marem. Wis. Yo alah. Bu mek satrit. Satrit iki wis marem lho, Bu. Ayo, lagu Oke. selanjutnya. Monggo dipun Ini pinangkani napa niku? spesial buat seluruh warga yang ada di sini, spesial satu lagu terakhir buat kalian semua. Wes rasa ngoyak, ora melok nanggap kok ya. Ngono. Nih. Perjanjiannya petang lagu loh, Bu. 5 10 tambah ya, Bu ya. Salagu tambah 10 juta ya, Bu ya. Ning niki ana sing request yo, Wan. Apa? Pujaning se jarine. Masa bengi-bengi pujaneng sih. Oh, enggak, Kak. Sing rada hot, sing rada Sing hot. rada hot, Mbah. Kono. Apa? Napa? Apa? Janda 7 kali. Janda 7 kali. Tambal ban. Ya. Tambal ban. Ayo sayang celik aku dong iso. Iso. Ayo sayang culik aku dong. Sakit, Bu. Celik aku dong. Nadane cek, Mas, nadane, Mas. Celik aku dong. Nggih. Pripun Bapak Ibu? Sampun nggih. Lagi tapi yang semangat ya. Nggih. Satu lagu lagi ya. Nggih. Nah, ini bonus. Tembang bonus yo nok wong ayu nggih. Mergo sing mirsani ya saking katahe. Saking katahe. Wis ngenteni kedik mau. Wis ngenteni kedhik Jadi mau. Mbak Nika ndak boleh egois, harus Nggih. memberi toleransi. Siap matur nuwun Satu sanget, lagu Dok. terakhir. Nggih. Lagu pamungkas nggih saking Mbak Niken nggih. Mugi-mugi Mbak Niken saya muncer wis tutuk dindi. Amin. Ya rabbal alamin. Niki tembange napa Bu Lurah? Monggo Bu, nonton request lagu napa? Oh nggih. Napa nek manut kula mboten nyanyi lho, Bu. Loh, nggih, ayo. Apa Napa? ya? Apa ya ibu-ibu Fataya? Aduh. Jadi janda 7 kali. Emang nduk kene ana rondo pitung Pitung dina. Pitung. Nek rondo pitung dina iki. Nggih. Apa ya, Mas? Napa nak? Mas, lagumu yang terbaru apa, Mas? Iya, ngono musisi kok tetok omah gak iso turu kan? Apa ya? Lagumu yang terbaru apa? Apa? Wilawas. Apa? Sing rada hot-hot. Oh, waktuku kecil kuwi to, Bu. Nggih.
Isa nyanyi kuwi ta, Bu? Oh, aja. Lah nyapa? Ampun, ana sing ngomong wis empo. Apa? Tresno tekane mati. Tresno tekan matiku mung sampeyan. Rana mun direleku berjuang kudu dadi siji ora. Sing nduk kene gak rono. Iya. Atuh yo. Sing lawas wae ya, Bu ya. Heeh. Sampeyan aja plong-plong tak cium lho sampean kok. Alah gak apa-apa. Gak iso turun kok. Sini kamu tak cium. Saking ndredeg no. Ngono. Biasanya delok nduk YouTube kayak iki mang arek-arek iku ngono. Iya ini geminjal ini, Bu. Ya apa ibu-ibu iku? Kok domesnya di versi geminjal ngono ya, Mas ya? Nggih. Embuh aku yo ora ngerti yo kono. Lirik geminjal piye lho, malih-malih dadi lirik geminjal iki lho. Lirik dumes keliru lirik geminjal sampai aneh. Lah ya. Maka barang-barang yang diken Salindri bersama Pandawa Laras Indonesia. Terima kasih buat semuanya. Sampai ketemu lagi. Salindri. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Awet Allahumma ngomong amin. anak putune. Amin. Mugi-mugi iso ketemu Mbak Niken malih nggih. Nggih. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ning Niken Salindri. I love you too. Matamu. Nggih, semoga perjalanannya lancar, selamat sampai tujuan, Gendok. Soyo sukses selalu. Matur nuwun Ning Niken, nggih, hati-hati. Jaluk foto dhisik wong ayu. Kene HP-ne arek-arek. Ayo, musisine jumeneng sedua ya. Bu Lurah, oh Mbak Niken hadap ke sana juga, monggo. Nggih, HP ini sinten? Oh nggih. Monggo, ibu-ibu PKK derek foto bersama dengan Mbak Niken Salindri. Ayo, anak semilak tak. Terima kasih Mbak Niken. Matur nuwun nok wong ayu nggih. Ayo nyambut gawe anak ning Jumia kali ning Nur Fadila. Nduk Niken, surate karina wong ayu. Nggih, spesial niki. Spesial, Mbak Niken, sak lagu 10 juta lah, aku sitok sampai sewengi 500 tok. Alah gak apa-apa disyukuri ae. Sepenting iso ada.